baturan papagen silawas katanan pikir ora karuan nimbulaken tresna bumi pegagan gumerlan ing dadahan yen tresna wis mlebu sejaroning kalbu ora dilulu yen awan kebayang yen bengi impi papagene lali-lali pujaan mengiring pegangan pujaan hati sinta pujaya mas bayu saking bedulan awan kewan bengi sepira-larane papageni sepira-wirane bosan perang papadian orang kelakon duh kuayang sedang curhat tine papageni mas bayu tim Kados pundi niki paman selengut kabar panjenengan apa panjenengan iki wilujeng sehat-sehat baik sehat-sehat selalu kados pundi panjenengan jarang ketinggal teng arsaning isun ya alhamdulillah nyong iki ya diparingi sehat walafiat ya segar bugar seneng baik terus sumringah alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah billah la haula wala quwata illa billah kados mekoten kuno ki gedhen telaga jamun nyong kondisine ya kados mekoten mawon niki panjenengan iki saking griya Gusti maringi sun wonten prayogi punapa iya nyong sing omah seperkara rong perkara seperkara nyong titilik maring panjenengan kapindhone ya badhe pitakonan lho iya pitakonan apa kune paman selengut pitakonan bab dunya bab rezeki sebenarnya dunya iki salah apa beli lho anane dunya lho salah apa beli ya soale manusia iki akeh kenang perkara persoalan dunya akeh wong dipenjara karena rebut dunya akeh wong belai karena rebut dunya akeh wong dibui karena rebut dunya rebut duit saling bunuh saling sikut saling membenci iki rebutan dunya ya wis akeh contohe rebutan warisan
rebutan duit baka wong tuane dhewe dianiaya, wong tuane dhewe dibunuh. Iki persoalan penyebab dunia. Jadi dunia sebenarnya gawe salah atau beli untuk kiagem atau kiai. Iya mengkenen selengut. Selendang rungokna isun ngandika. Dunia iku sebagai alat, baik duit, emas, harta, benda, iku sebagai alat. Alat wong urip dalam sebuah kehidupan. Duit sebagai pelancar kanggo usaha, sebagai pelicin, sebagai alat tukar dalam bidang usaha, dalam bidang bisnis. Jadi dunia ya ora salah. Oh, jadi dunia ora salah kuno, kiai. Ya dunia ora salah. Yen dunia digojeki ning tangan, orang melebu ning sajroning ati, yaiku selamat. Karena dunia dinikmati, disyukuri hanya sekedar digojeking tangan, sekedar tamu datang dan pergi, sekedar tamu. Ana wong upahi, ana wong jaluk, ya boleh. Ana wong utangi, ana wong jaluk utang. Dunia sekedar ning tangan. Sebenarnya sing salah dudu dunia, tapi kang salah iku ya hati, nafsu. Nafsu kang ana ning awake sun, nafsu kang ana ning awake panjenengan kabeh, nafsu kang ana ning kolbune panjenengan kabeh, pengen miliki dunia, pengen nguasai dunia, nafsu den lebokaken ing kolbu, dunia den lebokaken ing kolbu. Kaya mengkono mau. Jadi dudu salah dunia, salah hati kang pengen nguasai dunia. Sebabnya. Oh, jadi mengkonon. Jadi sebabnya sebenarnya hati. Hati kang pengen nguasai dunia, hati kang pengen memiliki dunia. Sebenarnya hati itu sebenarnya fungsinya kanggo apa? Hati den gawe maring Gusti Allah, kolbu digawe maring Gusti Allah. Iku tujuane kanggo nginget Gusti Allah, kanggo ngeling-eling Gusti Allah, kanggo menghadap Gusti Allah, kanggo muji-muji Gusti Allah, kanggo ngagung-agungaken Gusti Allah, kanggo ibadah maring Gusti Allah. Kang ibadah iku ya hati, kolbu ya ruh. Kaya mangkono mau. Dudu hati kanggo madhep ning dunya, dudu hati kanggo nguasai dunya, dudu hati kanggo demen dunya. Ya jarang aja dipayati maning sih ya. Tiba lamun dipayati. Kuno kiai, anane akal bae. Anane logika. Yen manusia orang nganggo hati, nganggone akal, mengkone iki ya timbulake kejahatan. Contohe wong kang pinter, wong kang cerdas, pada duwe jabatan, pada duwe pangkat, nganggone akal, nganggone logika, orang nganggo hati, iki dadine kejahatan. Karena akal mau disetir ning nafsu, akhirnya akal-akalan timbula kejahatan. Timbula angkara murka karena nganggo akal ora den kontrol karo hati, karo kolbu. Kaya mengkono mau. Ari hatiku nganggone rasa. Yen kebuku wong lara, yen gebuk dewek lara, ya aja gebuk wong. Yen dijiwit dewek lara, ya aja jiwit wong. Yen isun dirasani digibakane wong blenak,
ya jam dibakan wong. Yen isun dipitnah blenak, ya aja mitnah wong. Ku kaya mengkonon. Oh, konon mulane pentingan kolbuan hatiku ya. Pantasian kiai ngomong jagalah hati, jangan kau kotori, jagalah hati, jagalah hati, jagalah hati, itu jagalah dunia. Ya jagalah hati, kaya mengkonon mau. Oh, pantesan ya. Jagalah hatiku ya. Coba mari tegang temune mabok cinta apa-apa tambane pepadu kula kelingan banget kancing ini lambi mancing metune kekasih sampai setengah sini bola beli kali wis lawas temenan karo sampean sing dadi sing abumi kiamat kawine wong liya yang melas mas bayu sing sering temone urip sebatang kara ditambah ketinggal cinta mabok iki coba mari tekan temune mabok kening cinta apa-apa tambane bapak dul kelingan baik kancing ini lang di bapak manjing tune piring jadi kekasih setengah siti gula beri kelingan beli bisa dihilangkan ketepai demen perasaan keganggu wis lawas kepengen ketemu kelingan kenang sayangi dikuat di kebane rasane demen bisa ngasih duwe kenang emane kan kulaku ngerti yang sampean duwe rapi tapi ketibe mas bayu kulaku bisa kale asik percaya kulaku pasti setia seminggu ini mah turun pulang di lekana ngajar ora sida dikawin tapi ikatan batin kula rasa prihatin kelingan janji dingin najan pada demene tapi angel kelakone mas bayu kulaku mawas diri sampeyan duwe rapi kula wis duwe laki mungkin cuma hayalan cinta ning lamunan senajan saling cinta nanging ora kuasa tergalangi dosa yen cinta sing sejati beli kudu memilih
kaca kulon yang kuning pentil kanggo lakon ketokan uga dipendem ning longan dibakar luput sekelingan sayange tertinggal menit tertinggal cuma janji setia si digawa mata ketangisan batin cerita buat kata sukuwe kepengenan sedih dibakar kececengkap dan tentunya sampai ada rasakan digrayan langkah di dalam katon unggal mimpi bareng bae sepura pengen lepas rindu bareng-bareng sabar nganti tahun tanggalan waktu hari-hari sini pojok kulon gak kening kanggo lakon tokanmu dadi pendem ning longan dibakar luput sekelingan sayange tertinggal menit tertinggal cuma janji setia si tegawa mata ketangisan terkendil cerita buat kena suwe kepengenan Dadi sing salah ku kono dudunya kono kiai atau kiagem. Iya dudunya sing salah iku ati ubudunya. Hatiku terlalu mencintai dunia, ingin menguasai dunia. Kaya mengkono mau. Mulane ning pandangan para tasawuf, para ahli sufi ana beberapa tanda kang sangat halus ketika dunia mulai masuk sajroné atine manusia. Waduh, tanda-tanda halus kok apa bae kono kiai. Tanda-tanda halus kok apa bae kono kiai. Mulai hati pengen menguasai dunia ku tanda-tanda halus apa? Tanda-tanda halus iku ana patang perkara. Kang nomor siji hati mudah gelisah karena urusan dunia. Iki hati mulai gampang gelisah, kapindo ibadah terasa berat, tapi bakal urusan dunia terasa ringan. Kaping telu tandane hati lebih takut kepada manusia daripada kepada Allah. Takut jabatan hilang, takut orang penghasilan, takut usahane rugi, takut diaduing batur. Kaping papat iku tandane iku kebahagiaan iku diukure karo dunya kang den miliki, diukur karo banda kang den duweni, diukur karo akeh kekayaan. Kaya mengkono mau. Waduh, jadi tandane ana pertang perkara ya. Wah ya rada ngerti sedikit kan kiai atau kiagem. Aduh, paman selengut aduh temen pitakonane. Bokatan isun ku diajak soaning kiageng Telaga Jamun ku arep takon masalah gaga nyawa. Masalah nernak wedhus, masalah nernak sapi, masalah ama penyakit yang pari, masalah tikus lan lian-liane. Hari iki kandhane agama kejeron. Kader panjenengan ku tukang arit, tukang ngopeni wedhus. Minangka pedoyange Bapak Kaji Sidik. Wis go meneng Sidem. Waduh. Ya masyarakat wong bodoh nyemplok. Tuli riange kuya. Luli nambah pengetahuan ya blik ya geng. Jari dewek maka pitakonan ya sana aja ninyong iku ya tukang arit,
kuli ngari kanggo mpan wedhuse Bapak Haji Sidik. Ya nambah pengetahuan, nambah pengalaman. Ya ora salah ora Ki Ageng. Iya ora salah. Senajan ora sekolah tapi nambah pengetahuan, nambah pengaruh iku ya luwih bagus supaya aja keserimpet ning pepadang. Ku kaya mengkonon kudu hati-hati lan waspada. Aku sih rada gemuyu. Ya rada gemuyune mengkene Ki Ageng. Yo model potongan selengut. Takon iki kaya ustad kaya kiai. Aduh. Ya rada keguguk langsung. Bener. Raden Telaga Jamun. Iki takone kaduan kelebihan. Pantes kaya Raden Telaga Jamun sing takon kono. Wis enda ora apa-apa. Kaya mengkonon mau. Priwen ku Ki Ageng ya penjelasan selanjutnya ku bukatana dalile ta, bukatana hadis nabine ta. Bu kaya mengkonon ku. Iya anak diterangaken ning surat ku. Ananing ayat suci Al-Qur'an Gusti Allah berfirman ning Quran surat Al-Hadid ayat kang kalidasa. Ngandikane mengkene ketahuilah bahwa kehidupan dunia hanyalah permainan. Hanyalah sendaguro, hanyalah perhiasan, saling berbangga serta berlomba-lomba dalam harta dan anak-anakku. Wis diterangnan Gusti Allah ga ning surat Al-Hadid ning ayat suci Al-Qur'an surat Al-Hadid ayat kang 20. Kaya mengkonon mau. Ketika dunia terlalu besar dikuasai hati, maka kehilangan sedikit saja terasa seperti kehilangan segalanya. Dadian stres, dadian soak, dadian edan. Mulane ke wong edan iki disebabaken kehilangan dunia. Rabine kerja ning luar negeri, ning Taiwan, ning Hong Kong, ning Arab. 15 tahun 20 tahun sebenarnya tak kamu mau dadi bangun rumah umai dadi wis bisa tuku sawah, wis bisa tuku karang, balik tak kamu mah iki umai masih kubu greyot. Rabine kehilangan banda, kehilangan dunia, stres akhirnya dan wis sakit contohe iki karena pengen nguasai dunia dilebaktakan sejarone kolbu. Oh ya iya nongon yo. Siapa-siapa kok. Waduh, yang kerja 20 tahun, 15 tahun. Wae balik bener rumah istirahat di sawah. Ngonon lakine sing ora pacus sing pada kulma. Duite kaya digawe ning toang. Empuk kanggo apa? Kanggo main, ya main-main segala-gala main, ya main kucelak rumen, main wadon dan sebagainya. Oh, ya pantesan rabine kelangan dunia. Akhirnya stres, dan sewakku kaya mengkonon, ya beli kiai. Ku, ya wis sakit contohe. Ku, kaya mengkonon mau. Mulane ciri-ciri mau. Siji, hati mulai gelisah urusan dunia. Ku diterangna ning surat Al-Hadid ayat 20. Kapindo iku ibadah terasa berat. Tapi bak urusan dunia ya terasa ringan. Tangi esuk bak urusan dunia, urusan arep mekain ning pasar, arep derep, arep ngebut, iki terasa ringan. Senajan tangi bengi, tangine jam 3 esuk langsung mangkat ning sawah. Iki kerasane ringan, kerasane enak pisan. Sirikat-sirikut sekeluarga mangkat bengi, mangkat ning pasar, mangkat ning sawah bak urusan dunia iki. Iya enak ya ringan, tapi bakat tangi bengi, tangi esuk urusane ibadah
salat tahajud, salat hajat, salat witir, terus salat fajar, terus dikirullah iki rasane berat. Kaya mengkono mau. Iku pertandane wong kang budunya. Kaya mengkonon paham? Waduh, ya wis rada paham ki makan kiai. Mau makan ayam beli jelas kan kiai. Remang-remang masih gerayang-gerayang jelas kiai. Jadi saiki awakmu wis rada jelas, wis rada paham. Priben satria telaga jamun. Iya sunuga ikut nyimak kanune si Lemon dipikir-pikir ya suwe-suwene rada bener. Kanggo nambah pengetahuan, nambah pengalaman. Kaya mengkonon mau. Abang anggone pantes temen rupane lirik matane pengen pisan kenal galas kasih ukuran labe tipis kepada dayung dengot menger-menger wong ayu katon desen Toli mengkenen paman selengut ya. Tanda bahwa cinta dunia di tandane bahwa panjenengan ubudunya cinta dunia iku sudah mulai menutup rasa rindu kepada Gusti Allah. Panjenengan ora duwe rasa rindu. Ora duwe rasa kepengenan, rasa demen ning keagamaan. Rasa demene yang melepak-melepak bae banda kaya, melepak-melepak bae dunya, pengen sugi, pengen dialem, pengen dipuja, pengen disanjung-sanjung, pengen wah, pengen dialem, pengen disanjung, pengen wah, dialem ning masyarakat. Oh ya. Jarang aku makonon kuno kiai. Pengen wah, selengut hebat, sukses. Sukses dalam hal bisnis. Aja bapak kaji sidik bae sukses. Nyong gak senajan pengarit ya pengen sukses. Sukses jadi pengarit. Toli nernak wedhus dhewe, toli suki, toli lunga kaji. Wah. Lunga kaji ne ping 3, umur ping 5. Dial masyarakat wah hebat selengut. Toli dadi kuwu, wah hebat dadi kuwu. Wong tukang arit terus nyong ngedangkit dadi raksa bumi, toli dadi kuwu hebat beli. Sing dipengeni kamu konon. Tuli pribe kana keterangan nomor 3 ka kana Rama Kiai. Penjelasan nomor 3 iku hati lebih takut kepada manusia ketimbang takut kepada Gusti Allah. Takut kehilangan jabatan, takut kehilangan relasi, takut kehilangan pelanggan, takut kehilangan keuntungan, takut rugi, takut diaduing batur, takut ora oleh peluang ning bidang usaha. Iki uga pertanda ubudunya. Tapi ora takut ninggalaken salat. Salate den tunda-tunda, tobaté den tunda-tunda, beli wedi nglaksanakaken kang gawe dosa, kang gawe kemungkaran, kang gawe den benci maring Gusti Allah.
iku tandane kudunya. Lah, keterangan nomor 4 kabar ada kelalen kan ada enggak kiai. Kang nomor 4 iku tandane ku kebahagiaan diukure karo dunya. Oh, kayak panjenengan mau ngomong isune aja sukses senajan awalnya dadi tukang arit, tuli dadi bos ternak, tuli lunga kajine pindho ping 3, tuli umrohe ping 5, tuli duwe jabatan raksa bumi, tuli nanjak dadi kuwu, tuli nyalon DPR. Go. Kesuksesan dukur karo dunya. Kebahagiaan dukur karo dunya. Padahal kebahagiaan dudu den ukur karo dunya. Akeh wong dunanya pirang-pirang, akeh wong jabatane gede, jabatane dhuwur, tapi masih resah lan gelisah. Ku kaya mengkonon mau. Mulane para ahli tasawuf mengatakan jika dunia masuk ke tangan masih sangat selamat, masih aman. Tapi jika dunia masuk ke dalam hati, engkau sedang diuji. Karena hati manusia sebenarnya hanya diciptakan oleh Gusti Allah kanggo muji-muji Gusti Allah, kanggo ibadah maring Gusti Allah, kanggo mengingat Gusti Allah, kanggo ngagungaken Gusti Allah, hanya cinta kepada Allah. Jika dunia mengisi ke dalam ruang hati, mengisi ke dalam kolbu, maka hati menjadi kosong. Kaya mengkonon mau. Waduh, tapi solusinya piye Kiai? Solusinya ku jalan keluar lu. Jalan keluar menggenen selengut. Solusinya menurut para ahli tasawuf, solusine kudu ake memperbanyak pikir, kudu ake puasa sunnah, kudu ake sholat sunnah, kudu ake zikir di malam hari, kudu melatih juhud, melatih tawadu, ingat kepada kematian. Hati sadar bahwa kehidupan ini sementara. Kematian sudah menunggu, liang lahat sudah mulai menunggu. Saya mengkonon mau. Oh, kayak ngono ya. Kuliah apa nih cempet gini waduh. Ngendi sih kiai? Iki ngobrol ning pinggir kandang wedhus isun. Ya mulane ya anabane suara ning wedhus. Kaya mengkonon mau. La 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 la. Lapai kopi jetasan serat salira. Pos pegadean jamblang Kang Joni, Kang Leo, Lura, anggap serat salira. Bos Lelo. Serat salira Mas saya Pandekaryono wong tadi tos katampi Mas Leo kantenan Bapak Ji kanggo mikejuden kantenan monggo sangki mama tutu serat katresnan sabudaran Bapak Yudi mama sabar bos balon jaya cinta orang Bapak Iqbal Sukarila Adar noto lepat mondot sersan odot sersan andi pipis
serat salira mas sayat pos pemancingan dina jajaran kalimah Mama wali bapaji mas leo mas sayat medua hati tersapu mas sayat pos mancingan serang aturan soksian mas Tommy mas Kincu aulis Majapahit teka pada sang saya mual walaksana mendak paksa papayudi mamai tutu mamai sabar sasar Tenanaon Pajono Bapak Pembina Kejudean Pajono Tenanaon Kang Joni Ajoni Mohon kitu Kang Joni Mas Hari Mas Yadi Mohon kitu kepala ya salir ges lawas Papa Iqbal Sukanila ada noto silih antosan kali sadar noto Papa Iqbal saling penu lamunan jadi mengkonon ngana kiai atau kiai ageng supaya tenang nyong iki kudu akeh banyak berzikir tanpa wengenan dikir tengah malam kudu juhud kudu banyak mengingat kematian konon tak kiai ya kaya mengkonon mau kabeh santri sun kabeh Satria Tambi krungu awakmu Satria Telaga Jamun nggih kapireng rama kiai kula lebetaken dumateng kolbu cang syap lebeteng mestak ning alam pikiran matur kesuwun kiai atas nasihatipun iki ngaji ki yang ngaji jero ngaji dalem toli mengkene rungokna selengut bakawakmu pengen tenang atine Gusti Allah berfirman ning Quran surat Al-Ra'd ayat 28 ingatlah hanya dengan mengingat Allah hati menjadi tenang. Hakikatnya bukan dunia yang membuat hati gelisah. Dudu dunya kang gawe gelisah. Iku dudu mengkonon, tapi hati yang terlalu mencintai dunia. Karena ketika Allah menjadi paling dicintai, paling diingat-ingat, paling dirindui, maka dunia hanyalah tamu, datang dan pergi. Hati menjadi tenang.
menjadi nyaman karena tahu tempatnya pulang bukan dunia tapi tempatnya pulang yaitu Allah Subhanahu wa taala. Isun ora bakal balik mengdunya, isun iki bakal balik maring Gusti Allah yaitu innalillahi wa innalillahi rajiun. Ana wong balik maring dunya ora anak kabeh wong balik iku madhep maring Gusti Allah. Mulane mulai saiki ayo pada madhep maring Gusti Allah, pada taubatan nasuha, innalillahi wa innalillahi rajiun. Waduh. Yang kon innalillahi wa innalillahi rajiun ya. Itu matiku kiai. Kon innalillahi wa innalillahi rajiun. Ya sajana dan durung mati, durung pecat ruh kelawan raga, durung pecat sukma kelawan raga. Ayo pada ngadep paring Gusti Allah. Innalillahi wa innalillahi rajiun. Taubatan nasuha. Begitu kok ya, ana wong jaluk lagu kene. Kaya sing jaluk lagu ki ya siapa kan kok dibaca surat iki ya. Aduh. Siapa sing jaluk lagu ki? Lagune ki wis percuma. Begitu dibaca dingin suratnya kok ya. Oh, surat aku ditulis ing kertas lembar. Ana wong jaluk lagu, lagune wis percuma. Sing bapak lebih karyoto sarjana hukum, seorang lawyer, jaluk lagu wis percuma. Mas Menir Pangki juga yang ada di Tugulor, Blok Nyai Rongkeng, jaluk lagunya wis percuma. Toli maning sing jaluk lagu wis percuma ke Bapak Menteri Mudasir karo Bapak Guru Mulyono. Oh. Lagune wis percuma. Yo, percumane sekliwat bapak kae mah. Wis percuma Bapak jika senajan sampai yang sumpah Sun masih tetap kelingan pacikan papadian pacian apa jadi laki waktu urip masih beban waktu pengen pacikan saking maratunai padahal aku laku lihat pacikan turut perintah sekian saja mamaku sayang ngomong arep ngajak balik apa aja nih wis temane empat masih mending majikan turun si aceh duduk nolak majikan bos kutu ulaku latanuci tapi kulang rasa tenan majikan kepala bos kuku pada duit anak Kirstawas Papa jika silih atos kali
Beno kapuna Sampai di sini dulu saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gampang disambung kembali sedulur.